Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing siang saha dalu. Kagem para pamirsa, kula Bril Setiawan kelas kalih welas kalih badhe maosaken cerkak ingkang irah-irahanipun jroning impenku sing kaping 100 dening Sumono Sandi Asmara. Sugeng mitangetaken. Aku isih kelingan pangundamane Raras sing banget gawe prihatiku nalika ketemu jroning impenku sing kaping 98 kepungkur. Mbuh apa sebabe tembung-tembung sing kasar lan saru iku bisa kewetu saka lambene ngruntuhake pangarep-arepku sing sasuwene iki tak gegem kenceng mureh ora ucul. Mripate sing adat saben katon semunar kencar-kencar yen pinuju ketemu aku uga sanes sloga. Aku tepung karo Raras pancen amung sakjroning impen. Nalika ketemu jroning impenku sing sepisan mbiyen kae, Raras njaluk keterangan marang aku ngenani kancane sing mati nyalawati. Aku mung meneng kami tenggengen. Pitakone Raras kuwi banget gawe bingung atiku. Tepung karo kancane bae aku durung, apa meneh sing mateni. Aku ora ngerti Raras. Ya mung iku ukara sing bisa kawetu saka lambeku. Raras panggah bae sareh atine krungu wangsulan sing ngono iku. Babar pisan ora ana rasa cuwa sing bisa tek waca saka praenane. Saka lambene sing tipis tetep sumungging esem ngujiwal nggodha ati. Bengi-bengi sabanjure Raras tos teka ing sakjroning impenku kanthi nggawa pitakonan sing padha. Dheweke terus ngreripih aku nganggo maneka warna cara supaya aku gelem bloko. Nanging kepriye maneh? Babar pisan aku ora ngerti perkara patine kancane Raras. No terus lumaku ganti sasi nganti kaping 98 Raras teka jroning impenku. Kira-kira kaya apa dheweke lara atine amarga wangsulanku sing ora bisa gawe meremi. Kok nganti sprene dheweke ora nate teka jroning impenku maneh. Saiki aku ngrasakake owah-owahan jroning angen-angenku. Yen biyen aku rumangsa bingung sauger Raras teka jroning impenku kanthi nggawa pitakonan sing gawe bingunge ati. Nanging saiki aku rumangsa kangen jalaran wis sawetara wektu Raras ora teka jroning impenku. Terus terang wae, saiki impenku krasa garing kaya lemah nela ing mangsa ketiga tanpa ana klendange Raras sing bisa gawe getering atiku. Aku kelingan nalika ketemu jroning impenku sing kaping 45 biyen kae. Raras ninggali alamat marang aku. Tanpa mbuang wektu, aku budal golek alamate Raras. Rasa kangenku wis ora kena sak kaompah maneh. Sawise jajah desa milang kori pirang-pirang dina. Wekasane aku bisa nemokake alamate Raras. Ana omah kuno, awangun joglo, pelatarane jembar banget. Ing ngarepan sanding ratan ana pos kamling. Lengkap kanthi gambar-gambar tondo-tondo bahaya. Kandhek lakuku mrangguli samubarang sing gawe kagetku. Ana spanduk sing dipasangi ing emperan omah kuwi. Omah iki dadi rebutan. Mangkono unine spanduk kuwi. Aku dadi bingung maca tulisan kuwi. Gene yo omahe Raras kok nganti dianggo rebutan. Rebutan karo sapa? Nanging aku ora perlu gagas perkara iku. Sebab kuwi kabeh dudu perkaraku. Apa maneh tekaku ing kene mung kanthi tujuan sawiji
ketemu karo Raras, bocah wadon sing sasuwene iki terus teko ing imenku. Sawise nata ati sawetara, aku banjur notok lawang omah iku. Ora ana wong sulan babar pisan nganti tak kembali bola bali nanging panggah bae. Saka rumangsaku ana sawijining bab kang ganjil jroning omah iku. Mula lawange banjur tak buka kanthi peksa. Pranyata suwung ora ana tanda-tanda yen omah iku ana sing nggoni. Ing ruang tamu ana fotone Raras ukuran 10R dipajang ing papan kono. Ing sacedhake ana kalender lawas sing angka taune wis ora pati cetha, awet ketutup tetesan getih kang wis garing. Nanging sasine isih cetha, yaiku sasi Sura. Dak sawang fotone Raras kaya-kaya terus nyawang kalender lawas iku kanthi kebak teges. Pralambang apa iki kabeh? Aku durung mangerti. Rumangsa ketarik karo wewadi jroning omah iku. Aku banjur wani mlebu menyang kamar-kamar sing ana ing kono. Ing saben kamar ana tilas tetesan getih kang wis garing. Aku saya tambah penasaran. Apa ing omah kene nate dadi Rajapati? Apa patine kancane Raras ana gandeng cenenge karo lelakon ing omah iki? Pitakon mung dadi cangkriman. Pitakon mau wong sing kena ditakoni ing omah kono. Sing katon mung tikus-tikus sing tansah playon oyak-oyakan golek pangan. Sono aku mupus. Kira-kira bae pancen durung wektune aku ketemu karo Raras. Aku terus bali kanthi ati juwa. Rasa kangen kang wis suwe tak simpen kapeksa durung bisa entuk tombo. Jroning pikirku malah ketambahan perkara. Omahe Raras sing banget nyalawati nggugah rasaku kanggo melu ngudari reruwet sing diadepi dening Raras. Saora-orane aku arep bloko yen babar pisan ora ngerti perkara pati kanca sinarawedine. Aku mung penggurit sing saben dina srawung karo tembung-tembung. Nanging aku ora kabutan. Sabiyantu karepne Raras. Nanging kapan aku bisa ngandhakake kabeh mau marang Raras? Saiki dheweke wis ora ate teka jroning impenku. Senajan durung pati wengi, nanging wis katon sepi. Ing ratan wis ora ana wong sumliwer. Apa maneh wis pirang-pirang dina iki hawane adem banget. Wong-wong pada aras-arasan metu saka omah. Wong suarane walang lan jangkrik sing sajak kepengin mecah sepene nganti wengi. Aku banjur gledak ing paturon. Wewayangane Raras terus nggodha pikiran. Apa iki kabeh mujudake pratandha yen dheweke arep teka ing impenku maneh? Yen pancen ngono, tiwas kabeneran aku banjur mlawan turu mapak tekane Raras. Tenan, wengi iku Raras teka jroning impenku. Iki wis sing kaping 99 Raras teka jroning impenku. Beda banget karo nalika ketemu jroning impenku sing kaping 98 biyen kae. Wektu iku Raras wis ora katon nesu maneh. Dheweke malah terus ngajak rembugan aku sing akeh-akeh. Apa awakmu wis antuk sisik melik ngenani patine kancamu Raras? Aku nyoba takon. Aku bingung ngrasakake lelakoning urip ing donya iki. Saiki aku malah rendah kok. Aku dituduh mateni kancaku dhewe. Dadi anggonku melu kroyo-royo golek sisik melik, ngewangi minyak. Wadi kuwi tanpa guna. Wong wekasane aku sing diseret menyang pengadilan. Wangsulane Raras simambi prembik-prembik nangis. Aku kaget krungu kandhane Raras tumindak culika mateni kancane dhewe.
Ing jaman edan kok saiki, apa bae bisa dumadi. Waton Pandhawa mau sinartan bukti lan saksi ora apa-apa. Nanging manut pangiraku, mengkara Raras bisa tumindak kejem kaya kuwi. Aku wis apal banget marang legok lan lageyane bocah wadon siji kuwi. Wis kaping 99 iki, dheweke teka jroning impenku. Cethok ana wong sing kepengin nyelakokake. Kapan awakmu disideng Raras? Aku nggenahake. Minggu ngarep iki. Wangsurane Raras cekak. Apa awakmu wis golek pengacara? Anane aku nemoni awakmu iki mau, ya amarga aku golek pengacara. Karepmu? Awakmu tak jaluk dadi pengacaraku. Aku mung bisa gumuyu krungu kandhane Raras kuwi. Kabeh ucape mau wis dipikir sadurunge, apa mung angger ngucap amarga saka bingunge pikire. Aku iki mung penggurit. Babar pisan ora ngerti tak kliwere hukum. Lah kok saiki dikon dadi pengacara? Iku apa ora kleru? Apa bisa aku minangkani panjalukmu iku Raras? Aku mung penggurit, dudu pangacara. Aku nyoba nyandarake Raras. Bisa waton awakmu sago. Aku njaluk awakmu dadi pengacaraku. Ora ateges tak kon bantu supaya aku bebas saka hukum kuwi babar pisan ora. Kanggoku, urip ing bumi kuwi dudu perkara sing medeni, mula ora perlu disingkiri. Yen mangkone pengadilan netepake supaya aku kudu mapan ing pakunjaran, arep tak lakoni kanthi senenge ati. Awakmu tak suwuni tulung supaya nulis sakabehing lelakonku iki dadi sawijining geguritan. Pakaryan iki mung awakmu sing bisa nandangi. Aku ora duwe pilihan kejaba nyagui kabeh panjaluke Raras iku mau. Nganti ora tak suguhi, aku kuwatir dheweke bakal nesu maneh. Njur ora gelem teka jroning impenku. Aku ora ngepenginake impanku dadi garing tanpa ana kendange Raras kaya sing dak rasake saksuwene iki. Ing dina kang wis ditemokake, aku banjur toto-toto lawang kamarku dak kunci rapet supaya ora ana sing ganggu. Awet aku durung ngerti pirang dina suwene anggonku bakal turu supaya bisa ndampingi Raras ing pengadilan kang bakal dumadi ing impenku sing kaping 100. Sing cetha nganti kabeh perkarane Raras rampung. Sawise anggonku toto-toto rampung, aku nuli lumah jumah ing paturon. Alon-alon mripatku dak mermake. Atiku dak buka ombo-ombo. Reroncening tembung-tembung sing endah uga dak cawisake. Ora watara suwe, tanganku wis ngranggeh lawang impen. Kanthi kebak pangati-ati, banjur tak buka. Atiku pasrah ngadepi samubarang kang bakal dumadi. Dak sawang Raras wis ngenteni aku. Aku iki mujudake sak pertemuanku karo Raras jroning impenku sing kaping 100. Aku percaya sawise lelakon iki bakal lair geguritan ngenani pepati kang nyalawadi sing sasuwene iki tansah dadi pitakonan. Tiba teng pungkasaning cerita. Kula Beryl Setiawan nderek pamit. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.